Muslam. Alah aku ki lebar napani dite lali kok Mbah, mbok diwehi nembene le. Mriki lho ngajeng wonten kursi Mbah, wonten kursi kosong. Ngajeng. Ngajeng kono. Mbah napa jenengan kersa kula paku? Mriki Mbah. Temenanan lho engko lho. Ora apa-apa. Ya kuat Mas. Napa jenengan nyobi empuk lho Mbah? Salaman meleh. Jak salaman neh, jak lasek ledeng. Nggih, Aduh. Mbah. Inggih. Wau pamundutane napa Mbah? Capek gunung nggih. Cah. Dalem. Aku nek ro model ngene iki mbiyen nom-nomane modele kaya sing ngendang ngene iki lho. Ya. Sing ngendang tuwek-tuwekane yang ngene iki, Cuk. Walah. Iya. Boyo purun apa aku lagi boyo purun. Ngene iki aku ya ndong eling Mbah mau lali ora sida lali saiki ya eling diwene. Ngoten niku Mbah, tiyang gesang wong urip iku diwenangake diwajibake sedekah lho Mbah. Nggih. Oh, kae praulayan. Ngeten iki mangke jenengan seger waras Mbah, panjang yuswa. Wis engko ora sida-sida kok ya. Caping gunung ya Mbah. Jare dimboi lho. Wah, ya Allah. Abang Wis kabeh ora Mbah. diitung wis Mbah weke kabeh aku urun. Wis teko anggere diregedek lho Mbah. Syukur. Kowe nek 100 ki digo mulih ring mai jare ngono. Ala lambang. Ih. Ya, oke wis kono ladenano. Aku Mbah ya. Kowe mripat mungkin. Wah, ya kuwi. Nggih teko kula ngoten niku trimonan Mbah nggih. Nggih. Ya diaturke caping gunung. Dibawani nggih, Mbak. Wah, salaman terus. Sik lho Mas. Wah. Ya aku iki dekno ora iso ngadeg kok. Bocah ngene iki wis biasa murat ya, Mbak. Ora amit-amit to. Ya, caping gunung. Dintingane. Dibawani napa mboten? Dibawani. Dijembeng. Jengleng. Lah aku men yang ngono. Jengleng. Iya Mas. Ya menungsa nggone luput tok ya. Ya Mbah Muslam. Wah, atos-atos mawon nek lenggah ampun ten ngandhap klopo, Mbah. Lah jenengan kita kawani tak paku lah kok malah ning sor klopo to, Mbah. Aduh. Aja ora. Tenan lho, mau kok kono tak sawang pelaku ki wis ngene. Bareng roh kowe kok sehat. Ayo, kadene wong tuwa nyawang aku ki kok sehat, Mas. Yuk. Saben yuk jengleng. Pripun Mbah jenglengane? Krasa napa mboten? Krasa napa mboten? Ala wis ra ndirasa cah wis retine wis anggere mbuh. Jarene ora krasa urung Iya. sida ngono Mas. Wis ngono. Oh ngono wis ngingkrang panggung mulai kok. Ayo. Aja ya saru to ya batin kuning malah ning isore. Yen memajang Mongkara. Alah ora sida ta? ajan jegete jeglengi. Iya. Ngene iki retir-retir ajan geblak masamu. Wong tuwae lek jegleng wis salus-salus. Iya yang kudune sing banyak gerak ya aku, Mbah. Jare ana unen-unen ati karep tenaga cupet ya ngono kuwi. Oh, iya. Lah kok kenekake malah ngene wae. Ngono kuwi ya batine ora kuat to, Mas. Tenan kok. Ketak-ketak ora geblak Mbah kok. Ayo lanjut.
aja mok aru-aru lah. Lah nikmatake. Nggih, pinarak Kang Sekeco nggih Mbah nggih. Lah kok diawe-awe ngono kok, Mas. Ngene iki timbangane tuan-tuanane oon umur semene iki lho wis ngesot. Atuk ngene-ngene iki lho malah sehat. Nggih, bener. Ah, pacitan. Pacitan. Hei, oh. Ya terus nene ngono. Ya terus Ya wis iki sewengi lakone ngene ae ya, Mbah. Panas. Siji loro telu ora panas udan panas aling capi bludet jenang lali sakulan aja lali gamane solane mangwetu mane banyu ngono ning jangono caping gunung ngaturaken sedaya para sesepuh bini sepuh yang sampun kepareng lelenggahan matur suwun monggo tinampi kanthi rena ing penggalih. Ayo Mbah jogeti Mbah.
piro lu? Lho kok biasane so kok. Saiki diganti au. Nek pas so ngono ki nek pas wetenge ngelih. Iya, contohnya apa? Nek pas marep. Oh, iya. Pripun, Mbah? Jos, Mbah. Wis angger iya cah metune wis angger iya. Iya, nggih. Wis angger nggih, Mbah. Iya. Didongake muga panjang umur. Amin, nggih. Sehat nggih, Mbah. Didongake panjang umur moh nine kok ngene. Lha piye lek? Oh, domane dibalekke ning aku, Mas. Iya. Men aku sok ya kaya ngono kuwi maksude tuane ngasih kaya ngono isih sehat. Alah paling kowe kira 3 tahun kasih wis ekoh. Aja to. Ayo. Sakar bisa. Yuk gubuk asmara to. Ayo Trek. Ayo le. Bumiran Entertainment. Ayo Pak Eko, monggo Pak Eko. Ayo on. Salam meneh kalau Mbah Muslam. Salam mano kalau ben lah tam apa urip. Capek gunungnya sampun nggih, salaman riyen.